Yayi Indrotanoyo. Ampun kesangetri anggenipun karembaka. Yo kene ora kasunyatan. Ya. Nanging apa ya? Ingkang dadosake tandha pitakon saklebenipun akiwa. Wiwit kula ngancikake supaya ing ambanipun penggawi lakon panjang. Bener. Kathah prajurit ingkang laken supa padha supa piyambakipun tansah ngunjuk panagan. Baru peminggah ing pendakianipun. Rumaos kaget akipun. Kula padi dhumateng sedherek pun kangmas Undrakati. Boten wonten ing pendakian ingkang lenggah gampal maisora. Boten sanes namung kapan Brahmana. Yayi Indrotanoyo. Tak wangsuli pitakonmu ya. Waktu dina iki sing dadi ratu ing Panjalu ora ana lirene ya ingsun pribadi. Kowe takon perkara Danapati. Iki dina Danapati sak keluarga minggat ninggalno Panjalu. Dadi Panjalu koplang. Aku sing menang dadi ratu merga. Aku patih. Aku wong nomor loro. Nek ratune wis ora kuwono, ratune ora ana sing munggah dampar. Patihe pakulo saiki aku dadi ratu anyar-anyaran. Apa-apa? Sampeyan iku pun ngerti tranatan wonten ing lakon panjang. Dadi ratu kudu turun ratu kok aja ratu. Bener. Yo kene kakang Brahmana sugih kendel Gondowati tunggu gampang maisora. Kamangka sampeyan ora ratu. Tanggung jawab. Tak wangsuli meneh. Dasarku tanggung jawab. Mergo aku wong nomor loro. Aku pepatih. Wedo Pustaka Sinerat tertulis. Dadi ratu kudu bapa raja, ibu ratu. Danapati duwe putra. Pun putrane sampun wujud ponang jabang bayi. Iki dina ya wis ora ana. Wong tuwane ya minggat. Dadi Panjalu koplang. Nek Panjalu ora ana sing dadi ratu, mesake kawula. Iki mujudake tanggung jawab. Kula tak ya. Kang Mas Danapati niku ninggalke kraton Panjalu apa ana salah sawijining pauran kang renah ninggalake kraton Danapati. Tak wangsuli pitakonmu kowe bener, ora salah. Perkara Danapati ninggalno. Perkara Danapati dilungakno. Aku ora mudeng, aku ora ngerti. Ning wigatine Panjalu koplang. Ning negarane koplang sing dadi ana, sing dadi Danapati. Nek ngono aku iso diketahuan. Kowe patih ora tanggung jawab, kowe patih sakarepmu dhewe. Tak goleke contoh wae. Lurah tindak ning kecamatan mesti didereke karo hansip. Sama tindak ana ing kabupaten didereke karo kapolsek. Bupati tindak ning provinsi didereke karo kapolres. Saiki gubernur tindak ana ing negara liya mesti didereke sakabeh para praja. Saya presiden. Ratu ibarate presiden. Lho ratune lunga, ratune tindak, patihe kok ora ngerti, ngene iki pati
mangsuli. Nek perkara negara monggo. Ya. Mesti aku entuk kewajiban. Nek perkara kapribaden aku ora wani nyampuri perkarane Danapati. Lho kok umpama Danapati putusan karo aku, mesti bakal tak tindakake. Tindake ora ana dawuh, ora ana surat resmi. Nek aku melanggar, aku salah. Urip ana ing negara Panjalu ranatan kuwi ratune ngendi wae sing ndereke bupati. Lho dene ratune lunga kok pate ora ngerti. Sampeyan iki ra pate apa mung ngomong bayaran itu. On sewu. Pepatih kuwi ya saka guru. Ya. Ora bedane kowe. Kowe kuwi bupati Sukodana. Kebawah perintah ana ing Panjalu. Mongko iki kewajibane ratu. Upama miyos saka ing Panjalu, nek aku nampa wajib mesti tak tindak. Gandhe ora ana kewajiban, aku ora nampa, kowe aja nyalahke. Ora kaporo nek aku tanggung jawab, kluwi daftar kaloan bukti kewajiban. Ayo ngono. Ya. Kowe nganggo pawatan bener-bener dhewe nek ora bener ora ngomong. Dasare kowe ana ing Panjalu dadi pengayoman. Iya. Ning sing ngumpulke atiku sing gawe kaget atiku mau ana kawula sowan orang Sukodana ngandhakake Panjalu ratune anak, ranatane anak ora kaya biyen. Bener. Aku gunakake pranatan giting penuh. Ratune anak gunakake pranatan giting penuh. Wong tali sing nandur pari metu 10 ton kudu disetorke 100 ton. Sing 1 ton ben dienggo pateni. Wong nandur jagung entuk 30 ton, sing 9 liter kanggo setorke kanggo sing 1 ton kanggo goreng. Bagi goreng. Ben digoreng. Iya. Sing nandur kelapa, sing nandur telo entuk pirang-pirang ton, entuk 10 ton, sing 100 ton kanggo Wajib kanggo lho kowe iki ratu apa rampok? Aku rampok. Ratu poso. Aku rajin bos. Nek kowe ratu kowe kudune iso ngayomi karo kawulane, ora ratu gendone wetenge dhewe, ben sugih dhewe, rakyate mati, ratune sukses. Dulu Tanoyo. Kowe aja ngoyo. Sing baku begini. Aku dadi ratu, kawula kudu seneng. Aku ora percaya takok. Kawula do seneng nek Indra Tanoyo dadi ratu. Kira-kira niki ratu napa rampok, Bu? Niki rampok napa rampok? Ora budek. Kowe ora budek. Ya. Kawulaku mangsuli pitakonmu. Nek aku ratu wicaksana. Tapi Ratu napa rampok, Bu? Rampok napa rampok? niku lho kawula sampeyan iki. Ratu apa rampok jangan apa-apa. Ini takok rampok apa rampok ya ora. Kira-kira wong sing kaya ngene iki dipateni apa diuripi? Wong sing ngomong aku ngomong Panjalu. Kira-kira iki dipateni apa diuripi? Ibu pateni anggotane kurang. Iki ketua iki wis suwe ya. Lu pateni piye aku kira piye nyampe apa? Kalau pajak oleh 50% kok jadi 100% lho. Jadi ratu kan ora. Ratu nek ketopet ah. Saiki hukuman kawas kabeh sampeyan. Kira-kira wong ngene iki dipikir bayi nape ora. Ayo, mulai, Mas. Kowe kudu
ana aku sepi. Nek ora ana aku sepi kok tak cari. Lho kowe nandangno wong kawake ora balaku wong kene musuhku. Ora balaku ning teman. Bangsa